Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Masa bos? Udah mangan tuh, wis pesen kok. Aman. Napa Pak menune Pak iki? Menune tempe, Bos. Menune tempe. Lah awan iki kok mangan sego pecel to, Pak? Gitu sego sayur. Urusanku kok pengen kok. Nah, kayak Mbak. Apa Mbak iki, Mbak? Mie Mbak ya? Oh. Wong makmu goblok isi lho lek makmu. Ora apa-apa. Ora apa piye. Lho luweh. Nah aku lho, ibu ya sungkan dimene terus diplok iki lucu. Mosok sungkan ya? Iya iya. Malah luwih manis kok. Ngawur ya. Kok ngawur piye to? Ngawur. Malah luwih manis, luwih asik ngono lho. Oh. Yongko ki ngono. Man lor ya. Semoga sehat kabeh iki. Sehat ya. Bapakmu lak ketok. Yongko tak ketokne to, Pak. Tarah urung wektune lho, Pak. Wis dilanjut makan dulu. Lah, Bro. Hingga jadi ketemu tuh kawan yang warungnya Dodek ki setelah kau warung dulu. Yo, kok arning di be? Aku mangan ngombe. Ngombe. Lah nyapa gak udan nggih? Ora hujan deras. Lah kira-kira ki engko di kombi ora? Bu ora. Karena iki parine telus buah nek pari telus iki engko iso jumping gak jadi. Pripun? Nggih. Oh, cek telepon. Mana, Mbak? Kan ada majuan lho. Ada bakul jamu. Kembang pi to? Masa? Ya wis dienggo bang hiasan rene kita. Ya yo wi enak majuan. Ya, saya tak taman. Oh. Oh, Ya tetap ya. jadi Bima arep ulang tahun. Iya. Kok piye to? Kok wiwi lho kok? Lho. Kowe lho piye ta? Pakai kondi. Tak tekoki. Wis diomongi kok bulu kok. Dulu ya. Ora lak ki kok lak ndelok kadal ledug di kombi purane lak kita karek ndelok dose. Jadi komplit toh karena hujan deras. Ya sesuk berarti. Ora dipingin ndi, Be? Jadi beneran toh. Jam piro? Bengi toh, lagi karepe apa to petukan kowe ge? Tapi Oh, aku iya. budale lento karone jeneng kono e. Si lap teko esuk kok. Terus Jek tok kalau lutok. Lah ya lap teko esuk. Ora kuwi lho. Ngodi nganu. iya toh. Genahne Apane ta apane? tentang pacar, tentang hubunganmu kuwi lho. Hubungan apa gak tau di hubungan. Lha soalnya wong ngomong aku dhewe to, Duk. Ngomong piye? Kowe pernah dolan bareng, jere dolan ning kok ndi ngono. Ning ndi lah Lah ning ndi? boncengan. Jere pernah ning kok alun-alun. Kalau lupa glenjet apa piye toh? Duh. Aku ora tau dolan kok. Kalau sing ngomong, ya bener lah mau ngomong kuwi nggih, cuma dhek iki mbuh apa ngene larane ngene iki. Apa? Dhek ngefan ning kowe momen seneng kowe tapi kowe gak seneng ya ngono. Iso ngelek-ngelek kowe ngono lho, Duk. Ya tapi aku gak ro. Kuwi. Jadi kok pokoke ning kok kolom komentar monggo langsung imbok piye. Soale kene iki ramen ajane wis suwe iki. Pas munjung ngene ndok kok ngene kula iki lho. Oh, Mas Bunjo. Ditakoki kowe di WA tapi gak dibales. Ya terus? Mungkin dhek iki duwe WA-mu tapi kowe gak mbok jenengi nomor sapa. Mungkin ana nomor anyar. Baru aku tapi Lho kok PI piye to Wiwi lho? gak ero aku tapi maksudnya. Wis pokoke ngono iki pokoke aku yo heran, Duk. Lah pamene ngono tak buktikan Yo. siapa orangnya monggo pokoknya jenenge di Misalnya ya. ya di Misalnya di di pokoknya ya teman-teman lagi rencana apa kok di karena mulai ngene sak toh. Ya wi aku dosak lho Mas. oh gak sak Oh, tadi terus. oh jalan terus iki lo keploh lah aku Gak memang ngopi harus sampai toh. Kiki ngopi karo Pak April terus karo Pak April, karo istri sak Mas. ya sakrune
ditelepon nang ngene ndi nang ngene Doden lho ngombe es. Yang orang neng Bulu langsung OTW. Lah teko kono udan deres. Lah kono mulai numpak mobil aku iki lho, numpak motor ora dhewe tak keplok kaya ngene iki. Lah nek gelem ngenteni Iki motore. Mentane kono sik wis kadung kene iki wong ora sabaran nduk. Udane tak terjang kok. Terjang ya udan. Oh bendungane tak colote apa nek udan. Ngono lho. Ngono lho kok iso. Aku lho sowe gak ketemu kowe, ketemu ndek bengi tok ya. Duit cak ngelentur ra gelem cak ngombe kopi. Wis bar ngombe keduk aku. Ngewantuk wis aku. Jadi kan lor ya iki, jadi nanti kalau komentar hubungan edukawan antara hubungannya edukawan sama Yok Wingke. Hubungan atau aku ora tau dihubungan kok hubungan gitu. Wis ta, kowe lak muni duwe iki ndang ngaku ngono itu. Aku ngaku gak duwe iki kok gledah tapi loro ki. Kok ngapa teko ngledah HP loro kuwi lho. Pokoke Yok Wingke, dhek iki wis pernah nganu kowe terus tapi gak pernah mbok respon. WA, WA apa? Lah wonge ora nomorku ndi. Asale ruang gak tau di WA. Yo kuwi urusanmu Duk. Oh, sapa ngerti tak kowe muni ora tibake metu bareng yo ora ro Duk. Omonganmu lho, arek. Omonganmu kuwi lho. Lho set to. Wis iso. Kayak aku tau terus mbok video call ki lho. Ngapa video kok? Kowe ning buk ki lho, ketok sak serap maksud aku ya ngono tok. Video kok ke Delia toh, tak selerap. Dudu Delia aku. Delia. Teko kok agen telepon Delia. Lah Delia aku roh rupane. Lha iya ora rupane padha wis Delia. Wong cilik kok Delia rada gedhi wong yo. Delia. Kok iso. Sumpah. Ngono. Kok iso aku iso Delia ompong lho. Kok iso jere dijak metu. Iya to. Dia sing ngomong. Lah omong piye? Aku tau metu karo Dukawan. Terus Neng ndi? Ya metu ngono, metu bareng. Lah omonge kan kadang wong eneng to, Duk. Lha wis sekedar pacar apa wi koncoan. Aku temanan. Lho masalah teman kan kebetulan bareng ora apa-apa, tapi kan sepajarnya kan teman. Tapi ada tapine lha apa tapine aku kan penasaran ternyata teman tapi mesra ngono itu. kok teman tapi mesra piye lho. Wis ayo saiki rono ae. Lho, yo ngenteni Lho, komene sik to, Duk. lho. Wes, Tidur. saiki apa piye? Engko sore ya, ade rono bar magrib. Yo karek wonge engko balik kerja apa ora jam sakmono. Lah saiki men kerja ora to ning ngono. Iki lak mong kerja tapi dhek sip-sipan kerjane, Duk. Sipe piye? Yo sip iki dhek kerja sipan, ana sip sore, ana sip apa ngono lho. Lah wae sipe apa? Sip isu. Iso wae teko sore. Lah yo engko sore balikne ora ngono tok lho, Duk aku iki. Lah biasane sip-sipan wis gak balik to, Duk. Ora tak teko, mengko tak petone tatak ora. Are tata ginyo. Kok teko tok kowe tau metu karo aku nek sari. Nek iya nek gak nek angger visari ya sing ndang kebo bujur ngale. Lah rek ame apa? Ya maksudnya aja takok kuwi tok ginane. Soale kono lah omongane aku, omongane ya akeh ngono lho. Akeh piye contoh? Akeh ya ngono. Ya masalah WA gak dibales wingi kuwi itu takone kuwi barang, Duk. Nek kok ya. Aja takok kowe tau metu karo aku bar terus kebuk nguyur kuwi lho. Lah iya ya so. Sene gere akeh pertanyaanku kok. Ya kowe tenah to. Ngono soale Kowe aku sing nyuting. Kan sing omongan kowe karo wonge. heeh. Aku sing nyuting kok. Dadine kan ngene to, Duk. Aku kan ya cuma menyampaikan aja dirimu. Tenan apa ora ngono lho, Duk. Ngono lho. Ternyata dukawane diam-diam ya ternyata ya Jam-jam ternyata apa menghanyutkan ya? duwe teman tapi mesra bae. Ngomonganmu lho, Duk. Omonganmu lho toh. Ya Duk, mun barene Duk. Berarti nek sak ora ya? Lha gosak ora to? Ora no. Ya udah sakit nang kono. Bo, ternyata diam-diam ternyata ya Ora wow. toh, tapi aku ora tahu, sumpah. Ya ya. Wes sumpah demi Allah, oke aku percaya Duk, tapi kono kan ngomongnya seperti itu. Jadine mbah ilor iki vlog iki mbok ujar jelas e.
Sing piye? Iya to engkel-engkelan awake dhewe. Kan lho. Engkel-engkelan pokoke edoan lho. Infoku pokoke. Lho, kowe bener infoku. Terus Tapi terus ki tak sampaikan. Tapi awake dhewe malah padu perkara edoan. iya awake dhewe iki didelok wong akeh lho. Lho, lah iya delok wong akeh ki iya ngerti duk lak delok wong akeh. Tapi aku juga bingung njaluk penjelasan iki engko piye ngono lho, Bos. Penjelasan ya. Nanti tolong komentar ya, Bos, di vlog ini atau di vlognya Dukawan. Soalnya Angko ora ono karo kowe, ngenahno to. Iku sing tekok kowe. yo wis sing teko aku. Mergo kan infomu. Yo Oh. info ternyata Dukawan diam-diam punya pacar. Ya ora pacar wong aku ora tau metu kok. Tapi ra gelem ngaku klejingan. Lho, bajingan cangkemmu kowe. Oh kene iki lho ora piye-piye. Kowe dadi pacar iki tetep iki. Ya wis jadi ngono lho, Ngo. Jadi tolong komentar yang enak, Bos. Nanti biar saya buktikan gitu. Kan ya. Saiki ya bareng ngopi ya, langsung rono ya. Rono. Entok. Lah tapi kok wonge maksudnya ngene, Duk, iso ora soalé dhek bakulan iki njaluk izin oleh perang ngono, Duk. Soale ya bakule ya rame soalnya ngono. Njaluk izin bose minta waktunya sedikit untuk berbicara oleh perang ngono, Duk. Pokoke bakul apa? Wis bakul apa? Bakso. Bakso dengar BRI ya? Edak ini pocokane. Aduh. Bakul bakso sapa ra kenal. Oke. Kok Wis bisa? ayo kurono ae, penak. Tekok langsung. Ngono ya lho. Yo. Nanti aku. Nah, jadi ngono lho iki ya. Jadi Dukawan pengen ngajak Rono, Yo ngenano. pengen mengingatkan suasana iki lho, Bos. Infone iki mau. Infone iki lho. Bener apa ora nek Bener misal ora? bener. Misal mau seneng aku tapi akan gak Yo. senang. Bukan gak senang. Yo. Tapi aku sih kurang pengen Nah, pokoknya sebenarnya lho ya, jadi vlog hari ini kita nanti tunggu infonya lho. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.